gawe kalian-kalian sing sik kuliah, sing sik sekolah, sing kerjane rada angel gawe izin pas tengah-tengah shift iku, tolong awakmu hati-hati yo pas kate sarapan yo. Soale iki kedadene nyata, medeni. Dan aku nggak pingin sing tak alami iki kalian ngalami pisan. Jadi aku kan bolos sekolah kan. Iku rada kesusu posisine. Soale aku tangi telat, tangi subuh tok, moro turu maneh. Ya kebiasaan, maklum. Jadi aku kate sarapan itu aku buka dandang. Ono ndok Bali. Iki ndok Baline iki sakjane sisane wingi. Tapi ya gara-gara kesusu kan tak pangan ae, gak kate rewel. Sakjane sih pas tak pangan iku rasane ono sing aneh ngono iku. Tapi ya gara-garane wis telat kan ya. Tak pangan ae, terus aku budal, salim, nyegat mikrolet wis. Little did I know, dadakno ndok Bali kecap sing tak pangan senenganku iku. Dadakno wis mambu. Bosok cuk. Akhirnya aku sinau jam pelajaran pertama iku tangan kanan nyekel pulpen, tangan kiwa full nyekel wetengku ambek tak tumbuk-tumbuk koyo ngene. Loro sale cuk. Situasi macam iki wis kudu mek loro weteng tok. Iki wis level siksaan. Iki lek diibaratno siksaane neraka yo. Iki siksaane wong sing janjine kate nambal dalan Gatot Subroto. Janjine saulan tapi dadine sak tahun. Akhirnya jam pelajaran pertama mari kan. Aku mblayu nang BP. Kate izin soalnya. Tapi lek ibaratnya nasib iki koyo labirin yo. Iku nasibku. Penuh lika-liku, Cik. Soalnya pas aku mlaku nang ruang BP nek tengah-tengah, koncoku OSIS nyeluk aku. Tang awak dhewe diceluk bakal ono rapat OSIS. Cuk, aku gak melok yo. Jane mek dilut sih. Tapi lek awakmu gak melok ya gak apa-apa tak omongno. Considering wingi-wingi mulai sekolah aku gak melok rapat OSIS. Gara-gara mulai sekolah aku langsung nang warnet main Losaga, grinding. Ya akhirnya mau gak mau aku melok ae. Ya wis lah. Ayo undang budal. Ku akhirnya melok rapatiku dengan keadaan yang sama nek jam pelajaran pertama. Tangan kiwa nyekel wetengku, tangan kanan aku nengada saiki. Aku ndonga. Wong iki siksaan gawe kula. Kula nyuwun agunging pangapunten. Untungnya rapati cepat mari kan. Akhirnya aku nerusno perjalanan hidup dan matiku nang ruang BP. Dadakno nasibku iki lek diibaratno labirin yo. Iku wis kudu labirine coban rondo. Labirin coban rondo koyo ngono iku wis labirine wong lemah. Soale durung ana rong langkah aku mlaku. Lah kok guru pembimbing OSISku iku nyeluk aku. Lintang sorry buat list yang tadi kamu bikinin nganu ya kerjasama sama anak-anak perlengkapan. Nanti saya tunggu. Iya Pak, nanti saya koordinasi sama teman-teman. Tapi sebelumnya saya memang mau izin ini nyun sewu ya Pak. Lah, apa kon? Sakit perut biasa. Sakit perut ae kok. Nang toilet sekolah apa sih? Saking ayo Pak yo, lek misale toilet sekolah iku modele toilet koyo nek Jepang sing ono running water-e, sing bidete sekali pencet ngono iku, tapi ono suarane anime-anime kawaii ngono iku. Ya dikongkon nginep nang toilet ae lho aku gelem. Nggih Pak. Nyun sewu soalnya kalau nggak dikeluarin di rumah saya nggak bisa ya. Elah, mosok lara weteng ae kate mule. Bangsat, iki kate metu sik takon ae. Jenengan takon iki modele interogasi ta apa wawancara ta? Delok entahlah toilete siswa lanang iku lho ya Allah. Aku sing wong rusuhan ae lho ya. Iku gak sanggup aku ndeloke. Inggih Pak, ngapunten soalnya saya ada itu obat soalnya di rumah. Nah, itu ketinggalan, saya nggak bawa. Wah lah ya wis lah, kono-kono. Akhirnya ruang BK. Akhirnya aku iso bernafas lega titik. Soalnya guru sing piket iku lagi ono. Soalnya biasane DE kan keliling ngono kan. Tapi pas aku tutup, iku langsung ono. Nah, arek-arek sing kate izin mulai iku mesti kudu ngisi form izin pulang. Nah, akhirnya aku ngisi. Permisi Bu, ini formulirnya. Oh ya. Kok nggak pakai toilet sekolah aja sih? Walah, ditakoni mana? Ya Bu, soalnya ada obat dari resep dokter itu saya nggak bawa dan ketinggalan di rumah. Jadinya saya mau keluarin di rumah terus sambil minum obatnya. Oh, ya wis, tak capek dulu ya. Nanti capek memang. Nasibku sing koyo labirin iku mang.
Iku wis labirine iku kaya labirine Benteng Takeshi lah. Sing ana penjagane, sing ana tangane iku ana tintane ireng iku. Nah iku, aku wis gak metu labirin, kena penjagane ngeraupi aku ambek tintane, aku terus dicemplungno nang kolam. Soale tepak guru pikete iku golek-golek capek ngono iku ya, dhek bingung ngono iku, ana angin sepoi-sepoi masuk nang ruangan. Kon ngerti angin sepoi-sepoi Malang nek bulan Juli Agustus iku. Iku wadem. Iku musim-musim maba. Pas musimnya kemarau dan anginnya Malang iku wadem banget. Nah kon ngerti kan perasaanmu lek awakmu kena angin nek boyokmu iku moro-moro ya apa ngono keder ya apa ngono iku kan. Pas kena angin iku mang, aku langsung wahing. Hets! Seketika pantatku sing mang iku rasane wadem gara-gara kena angin. Moro-moro anget. Anget. Nah aku ambek njupuk form lembaran iku mang, aku ambek epok-epok kating njukuk dompet ngono. Aku ndelok kawah ledakanku. Fix metu. Akhirnya aku setengah melayu nang pos satpam, tak kekno forme, jarake pos satpam ambek gerbang metune sekolahku iku rada ado kan. Ya akhirnya aku melaku. Aku melaku iku ambek mengadah nang langit. Ana angin sepoi-sepoi maneh. Set. Bokongku tambah anget. Akhirnya aku nyegat mikrolet. Akhirnya sepanjang jalan aku naik mikrolet iku aku ambek nangis tipis-tipis. Dadi pelajarannya sing iso dijukuk yaiku please awakmu kabeh. Awakmu lek kudu sarapan-sarapano, tapi sarapanmu sing genah. Delok dhisik pangananmu.